panghormatan dherekaken lampahipun sampun karing sigrak walang kekek dados Cak Priyo nusul. Yuk terima kasih Mbak Yanti. Mugi berkah barokah. Semoyo angsel ngenteni aku. Kok tak sawer 5.000 Mbak Wariati. Ya. Tapi sampai saiki ora. Terima kasih.
raja sak tundun digawa wong cempelo Hah? timbang urung malah yo golek kono Godhong sawi enak iku ati iki estunipun kanggo rika gedang raja sak tundun diperintani gak percaya Belanda doko iki kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditandani mripate iki ora bisa tak kedepke cerit yen to weruh sliramu nyanding dheweke anduk tresno mumbarenan suning asmara lali aku mas yen nyanding wanita liya wis milia tresnaku apa dheweke wis milia dadi bojoku apa bojone aduh mas bola bali gawe rasa rasa tresno sing ora bisa jaga tak sasuwun enggal diparingi eling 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 marang keluarga tansah nyanding ayat tentrem pangajap rino lan wangi bola bali jogawe larane ati bojone Cak Priya nusul yo terus Masih guru kok, pendot izin mriki. anak tiriye buat Bambang Saebo grup sing no membramu tengah ya. Bambang Saebo grup kalap darat sing no membramu tengah Papua Jayapura sekreprik dah enak ora ada tolah-toleh ya gobek aduh je aduh watu nek cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir baru ketemu brik aku kok langsung nafsir kelincutan aku koyo kelangan pikir wet kilompai guaran negeluku sikari karo dadi pitu aduh je saben dina aku ora bisa turu kangen eko ngomong ora kewaktu areng-areng bakar gedang aku kenibrik sampai kering awakku iki mikiri gedang raja sak tundun kok karep papat bri timbang urung malah dadi gawa minggat ablan bri sawi enak aduh je
dudu watu cilik arane pasir. Oh ya. Watu kambang kali ana ing pinggir. Iya nggih. Lagi ketemu brik, aku kok langsung ngeksir kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kalopo kuwi arane kaluku. Disik kering di porot nanti gitu. Sak bendino aku gak bisa turu. Kangen diko ngomong ora kewetu. Areng-areng bakar gedang karek limo. Sampai guru aku tetep mikir nom. Oh ya. Gedang rojo sak tundun karek limo brik. Timbang urung malang negawa lunga. Kodai 12 sawi brik. enake urapan tuwa. Ati iki estunipun kanggo nika. Masa? Ojo satulung dibredele. Yen percaya bedel dodo iki. Ora ana rong taun nggonmu dadi presiden. Dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik orde baru. Dadi kor benang misi reformis palsu. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu. Endi kucing endi asu. LSM apa partai ormas apa mung Hermes sing penting tumindake. Dadi lawan politik orde baru. Agama ngayomi
Agung. Banyuwangi
sir-siran ambikan ning asih banyu banginan umpama aku rawati dosa lara mas tak males lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mantap umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe nyanding wong liya nanging atiku wis kadung tresno nono kowe milih wanita liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling mas mbok yo kowe janji tresnamu ra ono liyane nyatane kowe ninggalake aku Duh Gusti kuwatno atiku Duh Gusti kuwatno atiku serana mojo
oh intek piye kok sampe apa mongko wiwah lemu yang nang kewi kok sampe aja nganti keliru ya indah bakal tatoke pamit ya sanyo aku piye oh indah aja dewate sok bakal ketemu wis suwe ora nate jamu nyang depot kedeng adem wis suwe ora nate ketemu yen ketemu ning ati ayem suwen dia iya ora mas tau jamu ning desa ngakeli wis suwe dia ora tau ketemu gara ketemu lah kok pinter golek duit Pendut jajan apa wae jajan apa to Dik? tak jajane semongkong Akeh Dik sampe bosok ditari duda Joko ngono. sapa wae Ja. yen durung Germo. entuk bapake germo Ade wis suwe Dik. iya mas Ora tau jamu. jamu mas Wis Dik, jamu Dik. Lah kok ditampel gremo. Nakal Dik. ya ampun Suwe Dik. iya mas Ora tau ketemu. lah nanti ae se Apa? Bareng ketemu. Lah kok ditempel gremo. ya ampun Becat Dik. suwi Lunyu Dik, lunyu. nate jamu Jamu tapi mari udan. jamu Pikir sumur. paneran suwe banget yo Kang Mas Ya. gak nate ketemu Atuh Dik. yen ora ketemu rina wengi aku pikiran Wis suwe Dik. iya Mas Ora tau jamu. jamu Mas Ya Dik, jamu nang depot kedung adem. Cak priya wis suwe Dik. iya Ora ketemu. Bahasa Saiki Parut. bareng ketemu. Lah kok katon ayem, ayem cak priya Dik. nate jamu Jamu Dik susuwe Ja, Mas. blonjo meng lho. jamu Susuwe blonjo. nyang depot Ya, temayang erek-erek kae. wis suwe Kang Mas ora ketemu yen ketemu ya disayang-sayang Tukokno Dik. Jajan apa wae. Nek gak kiras bocah kaya mo ya ampun ditargapno karewetan sapa wae Dik. iya Mas Nek gak margo laras bocah kae yo iya temen ae tenan Dik tapi Temen, rek- aku sing bisa nyenengke Jos tresno ati pamit tane oh
Pokoke aku melu melu piye yo piye dolan kok udah dhewe lunga kok makan dhewe aku pengen ngetutke melu gedang atus ke ijo tak ramas kanggo sabun apa nganggo sampo awan-awan aja ngalamun ngono wae kowe kok mutong dodang dandan dik yo tak masak kowe pacak kowe aja bingung awan-awan aja ngalamun ngono wae kowe kok mutong pokoke aku melu sapa dik melu pasti kok bejo kasih coba pokoke TV aku melu yo melu mas apa Mas dik Eko bejo Ah, Mbok tinggal dhewe Lah terus? aku pengen ngetutno Mas Eko emoh ning omah dhewe melu jos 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 Share Mas Eko. salam kami Pak Usup Gandul sing lagi gratek jagung bangga aduh dik saking Bapak Erina Kampak Mas Omeng iki wonten Malaysia Mas Siang Pak Dewi sing duwe jamu 2 putri stand wonten pasar Turi Arjo suka rame lamongan ya kersake jamu langsung Ya senang ampun. Turi Arjo Ini kata gak nyang Mas. ah Dek yo iso dek. Mah kok dikon nyawer jeri duit entek wae. Tenan ta? Bayi marga anteng terjat mika luwe rupa kebak pangalemono Sri Tanjung Becayu saka gunung Pati sidap paksa anandang wuyeng Sri Tanjung garwa pate sidap paksa kawit geger ing kraton Sukodana silahati krama ketaman asmara aku krama tindake angkara murka Sida baksa mupati tunggale praja ora ngerti yen arep Ya ampun. Sida baksa Sida paksa duka yayasine mimpi ora sranta Sri Tanjung dipateni ana gede kendane kok wangi mratandake yen Sri
kok langsung nafsir ayah kelincutan kaya kelangan pikir wit kelampai kuarane geluku ayo wi adi sigari tipara dadi pitu ayo wi saben dino aku ra bisa turu ayo wi kangen rika ngomong ra ono waktu areng-areng bakar kenang aku geni sampai keru awakku terus mikiri gedang raja sak tundon tiga wong cemplung tiba burung aluwung milih bojo kadang sangi enake kurang apa ati iki estunipun kanggo rika gedang raja satundun dipreteli gak percaya blandu dako iki watu yen cilik arane pasir pasir watu kambang kali ana ing pinggir apa kir baru ketemu awakku langsung nafsir ayah kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapai kuarane geluku ayo wi adi sigari di para dadi pitu ayo wi saben dino aku ra bisa turu ayo wi kangen rika omong ra ono waktu areng-areng bakar gedang aku kening apa yuk sampai kering awakku iki mikir gedang raja sak tundun kawana ajen timbang burung alung tak pilih gelem godhong sawi gedang lewat ati iki estunipun kanggo rika gedang raja satundun dipreteli gak percaya belan dada kong iki mah wedi kuwi temen wedi no aneh jemu ya ampun gak wedi piye kae yang duwe kok iso heboh di sana ye jadi Pak Usop Gandul saking Bapak Erina Kampak yo yo udah Wes. gini kedua adem delok gong wiwitane sesandingan suwe suwe njur tuwa katresnan senajan ado panggonane dudu pepalang konku mikirake apa iki jenenge tresna saben dina mong krasa ning dada ati sumpek pikir bingung sedina ra weruh prasasat wis bingung jare lure tondo mata tak openi minangka taline tresna saebo yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang
piye kokon piye gelap nambah tobat kudu tak tangis yae kok kaya ngene rasane mau tansah kangen pingin welut dheweke Ser ku melu mas melu sapa Dik melu Pak Juni pokoke aku melu melu ngopo ya melu Pak Jun Ayo. Amo Ya. ditinggal dhewe Terus? aku mas pengen ngetutke amo ning omah dhewe pusing pokoke aku melu mas melu ning ndi ya nganti wae pokoke aku melu mas melu piye ya piye dolan kok mangkat dhewe aku pengen ngetutke amo ditinggal dhewe melu pokoke melu yo tak kados Dik yo tak karamas kanggo sabun apa kanggo sampun awan-awan ojo ngelamun kono wae kowe kok mutung yo dandan Dik yo tak masak kowe tak jak kowe ojo bingung panas-panas ojo ngelamun kono wae kowe kok mutung pokoke aku melu melu sapa ya Dik melu Pak Jun asik pokoke aku melu melu ngopo Dik ya apa wae dolan kok mangkat dhewe aku mas kok pengen ngetutke amo ditinggal dhewe melu pokoke melu jos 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 Liramu bentene iki anane tansarangmu rasa tresno kang tak andhep sarwa mikir ati tak bisa jencem kaya ora bisa ngocapi oh sampeyan wanci tansah anggodo ati nanging aku ati bloko pungkasane tamaan lara tresno nada-nada yen kadung nanging caket sajroning atiku ganku nadyan tresno iki Dik wis kinotran satereme nglampahi Ulo sawah sapa ngendut Dapat uwah atiku wis kabilo Saibu bunga rasaku Lamun bisa cecaketan sliramu Kuda
eling. Oh. Lah kok pinter ngene. Kita kelihatan rekaman Mas Yongki Gendeng ya gitu nan saking Pak Davina Gendeng Mas Yongki ya teman-teman pun Ayo nang. ayo Cik Ayo gelodhe.
semplo dek dong adem. Ngakle. Lah Gelagatmu. Apa? Sajak ngejiwake. Ah, masa. Mangkelaku. Maka yo. Ja. Odo. Petuk pipimu mesti tak ciwel. Terima kasih. Tobat sampai diciwel. Tak susui. Nggih, kaki bapak kanan, ngewonten Ngelo Kambangan, Ngimbang Lamongan. Salam buat Mbak Waryati, juga Bapak mau Mas nyanyi Ratno, Juji. Margo Laras, Juji sehat Juji selalu. nyanyi. Ya dek, Pintu isih doro
Mas Eko. keselamatan dadi nomor siji kowe sepur mbak aja sembrana ya Mas Eka Ayo Mas Eko. kering ana sing mbok gawa para manungsa Ayo Cak Priyo. kasar mbak sing Priyo, susul bojone. panas padha keselamatan kanggo dadi jaga Cak Priyo susul bojone. mak aku rambut sawer ngono Mama. Aku kelingan Asik. bukane biyen tak goleren Pak Ali Jopae. Dengan bakso. tulisan Tapi aku warna belum apik tandha isih sayang jenenge bubuk asmara yen kae tak kuatuk tresno tanpa pental tanpa kloso kota penting kataman asmara kumur kae nyimpen wati nganti besok ora bakal Cerit. Kumpul kae kebak trito tangani nganti kakak dino sak jroning saya merahati iya iya yo aku kowe hati karwa arek kularen nang kubuk asmara Jos. Terima kasih. suaramu keringat manis gesemu kang tansah ngeledu saya gawe kangene atiku lara nelongso rasa kebak sakjroné dada sepine uripku ora endah yen tanpa sliramu Udane krimis waya wangi saya nambahi kangane ati panglipur kumung nyawa poko kaya ngene rasane kangen bojo lara nelongso rasa kebak ning jerone dada sepine uripku ora endah tanpa sliramu Ser tenan. Engin engin asik sama biar ali janjine aku lorong tawi bisa ngone jenenge Pak Ali lorong pernah salaman betina tapi sawar gak tahu belas dan joto J.
dua truk campur Pak Pina Bos Omek spesial Aceh Londo ya sing lagi ngerantek jagung panas saya aduh deh Pak Rena Kambak matur nuwun. Germo rambutnya dawa sama wedok. Adem deh. Oke, kita kelihatan baju Mas Minut Aminuddin Kagungan Balong Panggang Gresik Jawa Timur. Terima kasih Mbak Yanti Cemplo Juragan Pop Es Cappuccino. Adem awake.
Ya Mas marati bangsa wangku salu walot bisa mareman neman neman kendas luas piyaine Rama ramane jenur gunung ukuran bunder inola ukuran bunder inola patut lamun wong manis patut lamun sinuyu tanding sesama Pastinek kita guyub rukun akele tekad siji manuk kale bangsa kita hati dasar Pancasila. kudu eling bineka tunggal ingkang warna warna Abu Muno. suku bangsa agama lan budaya kabeh kudu bisa manunggal bebasan negaraning dadi santosa kata royong nyambut gawe wong manis kae kanca kancane lali-lali anak lanang iku wong tris ora bisa lali ora tutuk kae-kae tutukku mung ora nyambut gawe memang betul dirajang rajang telane sing tak gadang-gadang wong bagus ya mung mulyane tindak laku ora ninggal takrama salam terjadi karena ya sing sadar wong bagus oga bisa nerima memang betul rejak bakal dicampur gula aku yo teko ninggal yen wis mbok gawe gelo ya yo janar genang oke
Mas ya Mas Marsudiyah Mas Bos memang betul ngopak kerupuk piye rasane yen suwe ra petok piye kabare ninggal tak rama Setya karo sang karma memang betul rokok sukun taline bola yen bos rukun jo kakeyan pola ya yo mas ya mas jroning suka coba sawaman kowe pating grandul yen dundure jebulan nepok dul suwe tem ser yen kuwi alon gen takrimanku yen aku bisa batang opahe apa awake gremo Dik ora akeh gremo romo Dik matur nuwun batanganmu kuwi apa ade kresek ya Dik kok iya nah tiga mulai batanganku tasik langsing nek nggo mulai nek kresek sing mampu ya Pak Kasum semengko Pak Wong heeh desa supaya makmur sebentar malih salam buat Mbak Yanti ngagungan pop es cappuccino saking Mas Kemat Pak Hendri Mas Omek sing duwe Malaysia mat siang mat mijangetke sinabi makarya nuwun Sambut gawe
ojo malas munda Munda apes doki yen pengen urip kamulya Ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas muda apes muda apes ayo sekian yen pengen urip kamulya ayo tulur bangun desa supaya yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane ojo malas muda apes doki nyano yen pengen urip kamulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane pangan gunane aja malas nunda apa yo sekian yen pengen urip kamulya Yewang manis irang manis piyayine sing manis katengku dhewe lali wong tresna ora bisa lali ora bisa nyai betaku rukun sak bentinane memang betul rokok klobot taline lawe tresnaku wis abot nganti sak lawase jengkawuri emas jingga memang betul ora butuh neko-neko Duto emong setya karo garwa Mas ya Mas Marsudia Timbang sigarani yo sing rukun yo kaya biasane memang nganyar tentang penggaliye sayange atuh panggonane
iya jambu wit tak goyang-goyang ora kaya ndek biyen kae memang betul ora butuh kae butuh emong ra nyambut gawe atso tindak laku para ninggal tata krama jas-jasan kalungan ngambi digagas-gagas ning ora ngerti memang betul cari tawang di biru-biru ndadekno bingung ya sayang yen sanasu iyae aja ngono kuwi eman lamun mong tanpa ukara katon sigera joget tansah gadane yen pinuju langon bakso gendingi walu-walu ayo dong sing gembira ayo dong sing trapsila sewu nggih pengumuman iki terima kasih Mbak Yanti Cemplo ya Jurengan Pop Es Cappuccino.
Mas Omek ingkang wonten Malaysia mat sore kiriman saking Mbak Yanti Ceplo ya. Mas Omek, nah niki lho Mbak Yanti Ceplo sing pop es cappuccino. Terima kasih Mbak Yanti. Nah, asik. Piye Dek? Tuwake wis teko. Beneran kudu ngombe. Jemapan madhep lungguh karo sila. Jo wis lungguh. Cantake
iki tak boleh pancen nyata yen pinuju ngombe tuwa guyone laka-laka agawe marem mesana nanging aja nganti lali keluargane Kaelo brigade tua wis teko kleru sampean ya mas doa panunggu madhep karo silong cendake didep dewi-dewi cepet to mas iya mas yen to wae diombe barengan wae cepet to mas kering ayo dipangan iki tabule bojone nang Sukri nusulne tenan aja nyoto pinuju ngombe toa guyune ngelaka-laka agawe marmesana nanging aja lali Gus Mandarman marang keluargane Pak Rina Kampak Modo Lamuan becik patenan penindang berpisahan priya kan sulisnya tak rewangi samudana marang kula warga garwa kelawan putra lewat gincang ing alisna anggodo angglendang rasane atiku senang aja wis serius aku aduh Dik aku isih mampu ngeladeni sliramu mengko kowe bocah cempelo iya tak ceplo temen iku anajan bocah cempelo kadugo atiku jiwa raga ku kok kurang Dik Iya, Mas. Gar matan mambrong rukun marang ingsun copot to maskere urip ana kutha gedhe Dik kawitan tukoke tobat masak isine jabrik jala apa-apa wae adik ra kok bagei senajan